Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi أجمعين الطيبين الطاهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah rabbil alamin. Bapak Ibu, rawuh sedaya mawon ingkang insyaallah berwaliaken Allah Subhanahu wa taala. Wonten kesempatan dalu punika monggo kita sesarengan nyuwun puji syukur wonten ngarsanipun Allah ingkang dalu punika kula sami saged makbal wonten majelis ingkang insyaallah kathah manfaat lan barokahipun. Rawuhan kula sami saestu menika minangka nikmatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun dipun paringaken kula sami. Mugi-mugi kula sami saged istiqomah. Amin. Dan ini pun ditipe datang Allah Subhanahu wa taala. Dan ini pun ta'abbud datang Allah Subhanahu wa taala. Sholawat dan salam ditunjuk dengan sanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi mawon kula sami saestu dijabah ing yaumil qiyamah untuk syafaatul ummah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu serta teman-teman semuanya sampai juga ingkang sedaya kemawon kula hormati lan mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ingkang rawuh wonten ing dalu punika saestu pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab insyaallah menawi kula sami pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, insyaallah lampah kula lan panjenengan sedaya saged lurus nindakaken menapa ingkang sampun dados kewajiban kula lan panjenengan. Lan mugi-mugi sedaya kemawon ingkang rawuh wonten ing majelis menika saestu pikantuk kanikmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Dipun kampilaken sedaya urusanipun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Perkawis utawi urusan dunya menapa dhewe urusan bila akan kesupen setiap saat, setiap waktu du'a Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
wa qina adzaban. Lan ingkang baken mugi ingkang rawuh wonten ing dalu punika mboten jeleh sebab dak dina ngrungokke aku. Langkung santri budak ini hampir tiap malam kajian. Muga mboten jeleh, muga tetap semangat istiqomah menuju ridhoipun Allah Subhanahu wa taala. Setunggalipun dawuh saking Allah Subhanahu wa taala wonten surah Al-Mulk. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul. Ayat menika ngemutaken dhateng kula lan panjenengan sedaya bilih kula lan panjenengan ingkang rawuh menapa ingkang dereng saged rawuh menika paring pangertosan wonten surah Al-Mulk bilih Allah Subhanahu wa taala menika ingkang ndadosaken naminipun mati kalian napa lawan katanipun mati napa gesang utawi urip. Mila kula sami menika dipun paringi Allah Subhanahu wa taala pagesangan. Allah nyiptakaken dadosaken urip kali mati menika liyabluwakum. Napa liyabluwakum? Menika Allah paring imtihan dhateng kula lan panjenengan sedaya. Imtihan menika napa ujian. Dadi wong urip niku nganggo ujian. Ben enten cri urip gak kali ujian betul menungso itu tadi liyabluwakum mila ayyukum ahsanu amala. Sak sampunipun dipun paringi ujian dhateng Allah Subhanahu wa taala sinten tiyang-tiyangipun ingkang saged nglampahi ahsan amal perbuatan ingkang sae. Itu ujian. Jadi wonten donya niku memang sifatipun ujian, diuji kali Allah Subhanahu wa taala. Sapa sing mampu sing kuat nglampahi perkawis ingkang hak, perkawis ingkang batil. Sebab kehidupan kula panjenengan wonten ing alam donya menika saestu wonten ing yaumil akhir badhipun tangletaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mila kula sami aja lidari dhewe. Aja sak menake dhewe. Sebab nanti akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamati hatta tus'alu. Dadi mengke wonten ing yaumil qiyamah. Kula pansami sak mangke menawi sampun wonten cici wantinipun utawi yaumil qiyamah dina kiamat niku sampun wonten mestinipun kula panjenengan menika sampun dipun suwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mila la tazulu qadama abdin, tidak akan berpindah kaki seorang hamba nanti pada yaumil qiyamah hatta tasta'nisu hatta tus'alu, sebelum orang-orang itu ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Badhe dipun tangletaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sing pertama napa? An umrihi fima afnahu. Dipun paringi Allah Subhanahu wa taala yuswa niku mengke badhe pun tangleti dening Allah wonten ing yaumil qiyamah digunakake nggih napa, dimanfaatke kangge napa, dipun paringi yuswa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Artosipun menapa?
kira-kira awake dhewe niki dipun paringi yuswa niku yuswane kira-kira manfaat napa mboten. Tidak. Kira-kira akeh manfaate napa mboten nika badhe dipuntangi dening Allah Subhanahu wa taala. Mila beja-bejane tiyang menika ingkang saged manfaataken yuswanipun dipun ginakaken hal-hal ingkang sae. La ayyukum ahsanu amala. Perkawis ingkang sae. Kula yakin panjenengan saged paham endi perkara sing bener, endi perkara sing ora bener. Iki an umrihi fima benar. Iki umur ditangtaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mila Allah Subhanahu wa taala paring kehidupan dhateng kula panjenengan. Kita dikei waktu nipun dipun ginakaken saestu. Mila ten Al-Qur'an yo kathah dipun sebataken terkait dengan waktu. Contonipun wal asri. Wawu nika menawi dipun tingali wonten ilmu alat naminipun wawu qasam ingkang atosipun sumpah. Wal asri demi waktu asar. Wadduha demi waktu duha. Wal laili demi waktu malam. Niku pun dipun serat dhateng Allah Subhanahu wa taala dipun imutaken bilih sedaya menika waktu niku penting. Al waqtu kasayf. Waktu niku ibarat laksana pedang. Nek kula jenengan sami mboten saged ngginakaken waktu kanthi sae-saenipun, maka kita yang akan ternes. Artinya apa? Waktu itu sia-sia, tidak bisa kita gunakan, tidak bisa kita manfaatkan. Mila monggo wonten kesempatan tesih dipun paringi yuswa dhateng Allah Subhanahu wa taala dipun ginakaken, dipun manfaataken kanthi saestu. Umur sing pertama sing badhe dipun tanglepi dening Allah Subhanahu an umrihi fima. Sing nomor loro sing badhe dipun tangleti Allah Subhanahu wa taala samangke wonten ing yaumil qiyamah an malihi fima anfaqhu. Iki badhe dipun tangleti dening Allah Subhanahu wa taala perkawis bondo utawi duit. Bondo niki badhe dipun tangletaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lek itu duit, lek itu bondo niku king pundi? Menawi sampun menika dipun tangleti melih, nek wis itu bondo niki nggo apa? Nah niki dipun tangleti. Dipun tangleti dening Allah Subhanahu wa taala. Oh, kula alhamdulillah duit ingkang kula padosi menika insyaallah halal. Mila kanjeng Nabi paring dawuh al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma syubhatun. Perkara halal iku ya jelas, perkara haram ya jelas. Wa bainahuma, di antara halal dan haram itu adalah syubhat, antara, jadi ora jelas. Artinya remeng-remeng duit kuwi mbah teko ngendi. Iki jenenge syubhat, remeng-remeng. Maka uang ini harus betul-betul kita cari dengan cara yang halal. Sithik sing penting halal, sithik sing penting manfaat. Sebab tiyang niku nek gurung golek niku ora enek enteke. Mesti kurang kalau dengan cara apapun dia dilakukan. Karena apa? Kepingin duwe sing akeh. Nah sing penting niku manun halal, bondo atau duit sing halal sing manfaat. Mila nek harta
uang itu halal, insya Allah sedaya kemawon juga akan tegusipun menapa duit sing halal nika memberikan nafkah kepada keluarga niku memang mak iso hati-hati. Sebab menapa mesake putra wayah kula panjenengan sedaya ngasih dipun paringi nafkah sing nafkah menika boten sebab nyebabaken menapa kathah sanget. Mila monggo para wisdanipun sing penting sing digoleki niku halalan thayyiban sing barokah. Jadi ora cukup ora mau halal tok ning nek iso thayyib. Thayyib niku tegesipun apik. Bagus. Mila enten makanan niku sing halal ning ora thayyib. Enten makanan halal tapi mboten thayyib kagem tiyang ingkang lah. Contonipun apa? Jeruan. Jeruan niku halal. Tapi nek terus-terus tidak thayyib. Yang terus piyambak jeruan niku apa? Niku halal. Tapi nek terus-menerus tidak thayyib sebabipun apa? Dadeke awake utawi tiyang sing dahar niku penyakitan kolesterol dan sebagainya. Bila sing kira-kira halal tapi mungkin kurang baik dalam diri kita, ini termasuk harta yang tidak thayyib ya, dengan cara tadi mungkin wabainahuma tadi subhat tadi bisa dikategorikan uang yang halal tetapi tidak thayyib karena tidak jelas. Wabainahuma ini kan antara halal dan maka ini nanti akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikei bondo tinggo apa le itu pengendi dikeke sapa, ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila sedaya mawon kedah atos-atos napa melih paring nafkah untuk anak sing kondisi sedang belajar. Nah, itu nanti akan menyebabkan anak itu tidak bisa memahami ilmu-ilmu yang telah diajarkan oleh gurunya. Sebab napa? Sebab tertutup dengan perkara-perkara yang tidak halal. Apapun jenisnya makanan yang masuk dalam perut kita selama 40 hari ketika kita berdoa, maka doa kita tidak akan nyampe kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Doa kita tidak akan nembus ke arusnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Pemboten iman-iman. Nah, sing nomor 3 an jasadi fima afna. Kaitanipun kalih lelah dan capek kita. Lelah dan capek kita niku untuk apa? Niku badhe dipun tangleti Allah. Padha-padha ning kesel, ning kesele niku enek manfaate napa? Mboten. Padha-padha ning melekan. Melekan niku enek manfaate apa? Padha-padha ning ngopi. Ning ngopine sing piye? Artinya apa? Kesempatan itu kita manfaatkan dengan baik. Mila padha-padha ning kumpul, ya kumpul karo wong sing bener, kumpul karo wong sing apik. Kita sama-sama capek, termasuk dalu itu malam itu mungkin kita merasa lelah.
nyambut damel sedina terus melu yasin tahlil, lalu nawake gembebek dan sebagainya. Ini lelah dan capek yang baik, yang insya Allah nanti akan bisa dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah pahala untuk kita semua. Kita niat saja itu sudah mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau niat dilalah terus saged derek ya, karena ada suatu hal itu sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila keluar sami nek pun diniati kumpul karo wong-wong sing apik, wong-wong sing bener ya aja ngasih tetep istiqomah. Pokoke madhep istiqomah ampun ngantos enek suara-suara terus katut. Nek iso niku nggeret ya, khususnya niki santri-santri pondok iki sing labil, saiki dibuat labile. Sebentar Pak, kaya sing labil Pak. Wes nembung ya nembung, wes bismillah lillahi ta'ala, aku tadarruk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala nderek dawuhipun para kiai. Insyaallah selamat fid dunya, selamat fil akhirah. Mboten usah kuwatir. Melu kiai rasa kuwatir. Insyaallah rezeki bakal didampilke kali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai niatipun saestu niatipun sing kenceng aja separuh-separuh. Nah kira-kira niatnya separuh-separuh rasa wae ndak ngerget-ngergeti gitu ya. Sing kenceng niatipun sing yakin, sebab itu nanti akan dipertanggungjawabkan. Bila ayyukum ahsanu amala gini gua paling tidak kita ada perubahan. Ibaratipun tiang sak mangke niku ada istilah hijrah. Tapi hijrah kita orang gundawake jenggot. Kita saat ini kan mau hijrah gundawake jenggot. Jadi kira jenggot itu saiki jenggoten. Kita dari ini ora brewo saiki brewoken. Bathuke lain gak ireng. Saat ini kita paham kita hijrah itu bukan itu maksudnya. Jadi hijrah. Nah, hijrah makna harfiah itu adalah pindah suatu tempat ke tempat yang lain. Ya, termasuk kanjeng Nabi Muhammad SAW dari kota Makkah menuju kota Yasrib atau kota Madinah, itu hijrah. Ya, mila enten hijrah secara zahir, enten hijrah secara maknawi. Nah, hijrah secara zahir gini wau. Pindah satu tempat menuju tempat yang lain itu secara zahir. Nek secara maknawi pindah niku nggih sesuatu yang kemarin kita lakukan sing perkara-perkara sing elek sing ora bener, mulai saat ini kita pindah ke tempat yang benar. Wa may yuhajir fi sabilillahi muraghaman katsiran wasa'a wa may yakhruj min Allah. Di hijrah ini juga menentukan. Maka hijrah di sini adalah hijrah yang tujuannya adalah merubah diri kita yang tadinya kurang baik, kita rubah menjadi orang yang baik. Artinya dalam kehidupan kita itu ada perubahan. Masa awake dhewe jadi koyo ngene iki terus harus ada perubahan. Apalagi nyun sewu kita punya anak, ditonton anak itu mboten oke wo. Masuk bapakmu yang ngono terus. Oh nek anake men disengeni, nanti sing salah sapa? Nah niki pentingnya di sini. Lho kudune ya sing dhisik ijek Joko wis ngono kae saiki duwe anak ya kudu berubah. Karena apa? Kita punya anak, khawatir paling tidak ya wis bapake wae anake nek iso ojol gitu. Tapi nak sampai ngontali terus kaya ngono kuwi ya jadi salah ya nek anake berbuat seperti itu. Maka nggih yuhajir fi sabilillah, hijrah dengan harapan mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ketika kita sudah hijrah dalam hal itu, wis pokoke bismillah nawaitune sing tenanan.
Rasa ngrungokke swara ning kanan, swara kiri, pokoke awake madhep mantep. Nek kajian mangkat, nek yasinan mangkat, kecuali enten keperluan sing penting. Nek ora nek keperluan nggih termasuk undangan yasin tahlil niku wajib. Jenengan diundang sesuk acara yasinan selama jenengan longgar niku wajib datang. Ketika niku kiai kula niku undangan yasin tahlil itu wajib. Nek diundang lho nggih. Nek diundang ya matur Pak RW, tapi enggak ora diundang. Nek kira-kira berarti Pak RW sok kesupen karena mungkin jamaah mboten diambil. Jadi napa-napa niku nek berjalan dengan baik itu insya Allah termasuk kebersamaan gitu. Jadi hijrah atau ayyukum ahsanu amala niku dikuwate pokoke aja ngasih. Nek iso ayo kancane sing liyane ditarik piye carane. Mila sering saya matur bahwa dakwah itu ora kudu kaya aku. Ora kudu nyekel nek dakwah niku. Ya kala-kala dolan ngali sapa sing kudu ditolani niku dakwah. Tapi enek carane dhewe-dhewe. Enek fakir dhewe-dhewe. Nek mungkin kula sementara dakwahe wis ngeten iki kajian dandani nggih khususnya dandani awak dhewe. Umumnya kita dari jenengan kabeh. Ya ono kan nanti dakwah siapapun nanti sebetulnya kula bahasa itu termasuk adai ilallah. Ya. Karena apa? Sebetulnya kula jenengan sedaya itu sebetulnya pemimpin. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah. Jadi awake dhewe niku sebetulnya pemimpin. Sing pertama pemimpin untuk diri kita sendiri. Maka sebelum memimpin orang maka diri kita harus dipimpin dulu. Dibenerke dulu, diluruskan dulu. Wis bener durung aku iki. Wis lurus durung aku iki. Kita nek sampun lurus, sampun bener, saiki mulai golek bola, golek kanca. Iki cara-cara dakwah sing bener niku kan. Ora perlu nganggo swara sing bener. Justru dakwahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku malah dengan cara bil akhlak. Dengan bayanti dan nanti mireng Kanjeng Nabi wis jelas-jelas ndak dina orang itu selalu mencaci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini Nabi nggak pernah marah, justru setiap hari Nabi Muhammad memberikan makanan, bahkan menyuapi makanan orang Yahudi di sudut apa namanya pasar ini kayak cukup umum aku jenengan mungkin. Jadi orang ini tiap hari mencaci Nabi Muhammad SAW. Ketika Nabi nyuapin, dia berkata, kamu jangan percaya dengan Muhammad. Muhammad itu pembohong. Hampir tiap hari niku umpama kula jenengan pas ndulang mungkin sak piringe dijejelke. Sak. Nggih, Pak. Seseorang arep rene ning Kanjeng Nabi dengan lemah lembutnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyewapi. Nggih nggih dimirengke mawon. Akhirnya pun ketika Nabi Muhammad SAW sedo diganti kali Sayyidina Abu Bakar niku tiap hari itu ningali kok Kanjeng Nabi setiap pagi itu kok jalan menuju ke sana itu ada apa? Ternyata diintai oleh Sayyidina Abu Bakar. Akhirnya pun ketika Nabi Muhammad sedo dilanjutkan. Ternyata orang Yahudi yang buta itu ngrasake suapane kok kasar ora kaya sing pertama. Akhirnya pun ditanya, iki kue orang kaya sing biasa nih. Akhirnya pun cerita
mencaci maki Nabi Muhammad SAW, akhirnya orang yang kamu caci itu adalah orang yang setiap hari ngasih kamu makan. Kaget orang yang gitu. Dan akhirnya dinyatakan oleh Sayyidina Abu Bakar bahwa orang yang sudah kamu caci maki itu ada Nabi Muhammad dan beliau sudah wafat, sudah meninggal. Artinya dia menangis. Seketika itu dia mengatakan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna, ini dakwah sunnah. Bila ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Jadi kita itu mengajak kepada orang-orang ke jalan Allah Subhanahu wa ta'ala itu dengan cara hikmah, dengan cara ma'ruf, dengan cara yang baik, baik dalam tutur kata kita maupun dalam hal perilaku. Ini perintahipun Allah, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Sebab apa? Kalau kita dakwah tidak dengan cara bil hikmah, justru malah timbul persoalan baru. Sing kudune mau rampung dan kira rampung sebabnya apa? Dengan cara anarkis misalkan. Nah, maka ini nanti tidak menjadikan solusi yang terbaik, justru akan menambah persoalan. Maka ini sebagai kewajiban kita, bagaimana kita bisa dakwah dengan baik terhadap tetangga kita, saudara kita, keluarga kita, mungkin teman-teman kita. Jadi kita ajak, mumpung kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk ud'u ila sabili rabbik, mengajak kebaikan di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wis pokoke sak kuwate diajak perkara durung gelem ya ora apa-apa, ning terus aja ngasih kalah karo setan. Sebab setan itu menggoda manusia itu dari arah manapun. Ning ngarep ra iso, ning mburi ra iso, sebelah kanan ra iso, sebelah kiri. Gitu. Dan setan itu ora bakal menang nek urung iso duwe bolong. Gila monggo, Bapak sami saestu dados tiyang-tiyang ingkang ayyukum ahsanu amala, dados tiyang-tiyang ingkang saged nindakaken perkara-perkara sing bener, perkara-perkara sing apik dengan tujuan apa? Liridho illah, dengan tujuan untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila ingat datang surah Al-Asr, wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Demi masa, demi waktu asar. Ini kan kalau bahasanya dipun imutaken dhateng Allah, innal insana lafi khusrin. Sak temene manungsa termasuk kula panjenengan menika lafi khusr, bakal ngalami sing jenenge rugi. Mila mboten enten critane nek jenenge rugi iki ning arep, rugi mesti ning mburi. Gelo niku ten mburi. Mila ampun ngantos dados tiyang ingkang gelo. Innal insana lafi khusr illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman. Nek wong sing iman insyaallah akan selalu mengingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Keimanan kita harus kita jaga dengan illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Jadi wa amilus shalihat itu apa? Berbuat kebaikan.
beriman kepada Allah Subhanahu wa taala wa amilus sholihat dan berbuat kebaikan. Jadi intinya berbuat kebaikan ini adalah kembalinya kepada diri kita sendiri. Artinya balik ini awake dhewe. Wa amil sholihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw. Nah, ini dakwah tawaso bil haq, kita saling mengajak berwasiat dalam hal kebaikan. Koncone diajak. Jadi nek bab kebaikan ki aja mangkat dhewe, koncone diparani. Koncone dijawil. Dadi aja awake dhewe sing dadi wong sing bener, ning koncone iki diajak ben dadi wong sing bener. Wa tawaso bis sabr, ini juga tawaso bisa jadi saling berwasiat tentang hal-hal yang sabar. Jadi kesabaran. Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya orang-orang yang sabar itu bersama. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala bersama orang-orang yang sabar. Mulane dene dadi wong sing sabar. Sabar Pak Ewi. Surat ini sabar. Bagus. Sampai kula dadi sabar. Ya sabar, penting. Kalau sabar itu luar biasa. Gitu, kalau sabar itu luar biasa. Mira sinau sabar, mungkin kudu sinau sabar. Santri-santri kabeh iki kudu sinau sabar. Ben dadi wong sing iso sabar dalam hal apapun. Jadi penting sabar iki usah. Jadi tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Iki penting. Jadi ajak-ajak karo kancane. Ya Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, niku gaten dalipun sampun. Niki pangaosanipun nggih sampun mawon nggih. Sebabipun dawa arep nek tak teruske malah do ngantuk. Kula sing ijen nek malah riyen. Soale kula dereng ke jatah. Pun ngeten mawon mugi-mugi manfaat masalah soal niku pesene mung 5 menit iki pun kunjul niki. Ya. Pun kunjul sawal 5 menit dadi mugi mboten sah sese kok sing penting manfaat maslahah fiti di dunya wal akhirah. Sing penting boleh saged ngamalke. Gitu. Mulane pengajian itu rasa sesuai sithik wae sing penting iso diamalke. Nah, kesuwen pengajian malah lali kabeh apa wae diceritani. Pun ngeten mugi manfaat. Irang langkung balabutan walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.